Lah ana tetaing tetane. Ayen pancen kowe bisa tata janma maragake. Maragake ri palungguhan iki ngaku sapa sing dadi jenengmu? Pendhita Kendali Sada. Piye? Pendhita Kendali Sada. Begawan Anoman. Anoman ki kowe jebule. Dasar para nyata. Bali ditakon sapa sing dadi aranmu? Piye? Bali ditakon sapa sing dadi aranmu? Tumenggung pangkatku mburi saka negara Tunggul Malaya. Sudirga Pati sing dadi aranku. Sudirga Pati. Dasar para nyata. Hanuman ana paran. Ana pari gawe apa kowe mlebu laladan Tunggul Malaya kene? Ngupati goleki dununge sedulurku panengah Pandhawa si Janaka kene laladan Tunggul Malaya. Wong jaban rangkah ora kena lewat dalan kene. Ayo, kudu bali, kudu bali. Entu mbacut ora entu mbacut sing aku sing dadi pepalang Hanuman. Rawe-raweran pas malang-malang ndak budung. Wani karo aku apamu sing tak wedeni babu. Babu harmomo. Yo. Sugih kendel Bondowani. Elegan golek momongan kebo punuk golek pasangan merangi tatal ngrajau Hanuman. Opat kapitaya buntut ulut apa angin kekejora manuk berancangan. Kurang-kurang bejamu tanganku pener nyarat diadamu. Ora mutah getih ara rondo busumu kurani biatangmu we. Hut.